aku rak tau ni Malaysia kok aku ni bener ha? Ruri sopo sih? Ya sopo? Aku Ruri kok. Aduh se. Aku rak tau merantau ni Malaysia kok aku ni merantau ni Batam. Merantau ni Malaysia. Cangkem median kopoan. Sengbian konco merantau ni Malaysia. Cangkem mesek dien. Masih boleh. Yuk. Se metu saploke. Kasih ngomongane niku, Den. Iku aku ora kelingan sik, tak eling-eling. Ora usah aku masuk wis ngopi yuk. Alah ora apa-apa, dhewe kan wis suwe ora ketemu. Sekarang Mas, ngene sik yo. Wei, Den. Cek. Yuk, kelene yuk. Cek kelalen meneh. Rugi kami. Ora. Santai wae. Wis wis ketemu, sekalian ngobrol-ngobrol iki. Nah. Ora apa-apa, kuwi mungkin iki. Lah beneran. Nah. Pri arep ngopi sik po, ora. Kopi loro, Bang. Wah. Isih urung nganu kok kesusu kali iki. Yuk. Yo jelas, nganggur po iki. Aduh. Kuwi sapa kancamu mau kok menang wae. Deni, Irul. Air sopo? Rasa kair sopo matane mobil dia. Popo. Cek belai-belai yuk. Karena gue show. Gue gue ngono yuk. Eh, Pak Mero ki. Wigi. Yuk. Seksi jalan ini merah nomor kucingnya. Iki bakul ini di sini kok suhu kan gak kayak kopi suwi nani sih. Si. Nah, bener. Iki bakul ini di sini kon gak kayak kopi kok suwe nane. Ji. Cek ji. Cek lagi bang gue. Yuk. Wes gak kayak itu. Mata ada ji. Lua. Guju. Ayang kayak orang guju awal. Kau ini mau dapat lagi kubo. Asyur. Kopoan. Yuk. Ya wes. Yo. Mangkok jalane. Yuk. Bapak mangkok HP. Ya sik kok rewe. Wes waduh iki wes. Wes. Kayak gede ci watane iki. Yuk. Ya wes gak ke telu aku mie goreng wes. Siap ngono iki. Ora api kan ngono dicukuk ngene-ngene iki ra. Ya wes dalani kene ra belani jegi sae kene kok. Ora jegi sae. Ayo. Ya wes gaweke telu aku. Sik Mbok, sik Mbok. Sik urung pas posisi. Eh. Kok kaya wong bisu to. Ora apa-apa, ora apa-apa. Eh belani ya. Ya kok do men kabeh. Kan lagu sing ngono. Golek ora. Heeh, anjir. Wah, kowe sik si. Kok malah menang kabeh to. Gere. Kowe iki naskahe. Martine Bapak Musik sing ngomong. Aku keri aku. Wah, Bang TS. Suwi ra tuh mari tiba yo. Jalan. Aji. Yuk. Aduh. Wah, Bang TS. Kok kan aku mau guyu kan kok kira yo. Yo. Aku tangan dhewe. Pe panggil apa Bang Cikro? Apa?